Monggo melajeng wonten ing tlatah Umbarejo wonten ing dalu punika Sumberjo rikalanipun kita sami sampun tinimbalan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala namung wonten kalih belian dalem waduh request nimpen-nimpen napa niku nggih. Rikalanipun mangke tinimbalan wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala, sedayanipun bercita-cita lumebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mila menawi sampun pejah menika dipun sebut suwargi. Ateges pengin mlebu swarga utawi jenat pengin mlebu jannah utawi swarga. Lah tiketipun swarga napa to? Sakjane tiketipun swarga niku regane murah ning akeh sing megah. Jangkepipun pripun badhe dipun aturaken kalian Bapak Ustadz Budi. Monggo. Tiket swarga. Swarga tansah mengelawangi di jawi saking kanggo sapa wae. Salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Suwarku tansah mengelawangi di jawi saking kanggo sapa wae sing kuat imane lan beci amane kala urip ana godane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyaa wa garaji
Swarga sampun jelas. Tiket swarga niku sakjane regane murah nanging akeh sing wegah. Salah satu tiket swarga nggih demen bersolawat seperti malam hari ini. Milane Mas Wiyatma mboten kleru menawi nimbali kula sak rincang wonten ing dalu punika ingkang ngatah-ngatahaken mau solawat awit menika nedahaken tresna kita dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugiyo kanthi barokah wawasan sholawat dalu punika menapa ingkang dados sedyanipun Mas Wiyat masak keluarga dipun ijabahi kalan Allah Subhanahu wa taala. Putra ingkang dipun kitan Ananda Adila Putra Adiatma saestu dipun dadosaken putra ingkang soleh. Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Lumantar tembang dados saged piwulang tumrapipun kita kados ingkang badhe dipun aturaken kalian Mas Hermanto. Versi ini pun gundul pacul. Monggo, pacul barang papat ojo nganti ucul. Menika menapa kemawon dijlentrehaken mungkin nek nimbali malih. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال الفرقا كل من صلى عليه يلا بها يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا
ya Allah biha. Ya Allah bihasnil Allah'a emanet olun.
Bapak Ibu tuwin sedherek sedaya ingkang hormati, tasik sesarengan jamiah selawat ngedem ati saking musola Al-Ikhlas Dusun Gunung Lincing, Desa Gunung Sari, Kecamatan Umblosari, Kabupaten Jember. Ugi ngengketaken dumateng rincang-ringan jamiah bahwa saja pada malam hari ini tanggal 2 Juli kita berada di rumah Mas Piyatma, Sumberjo Umblosari. Nanti lanjut pada tanggal 13 Juli di Lumajang. Kemudian tanggal 16 pagi di Gunung Lincing, 16 malam di Gunung Sari. Dan lanjut tanggal 18 Juli di Gumuk Mas. Ini sementara yang sudah masuk daftar undangan Jamiah Solawat Ngedem Ati, yang sudah masuk di Sekretariat Jamiah Solawat Ngedem Ati Musola Al-Ikhlas. Mugiyo kaparingan seger kewarasan saged minangkani atur mapundhut saking ingkang hangersakaken. Awit saking menika dumateng masyarakat Sumberjo Umbulsari lan sak kiwa tengenipun, monggo menawi ngersakaken kula sak rencang kawula tenggo wonten sekretariat. Mas Wiyatma putranipun pinten, Mas? Kalih niki ingkang nomor setunggal. Sing nomor kalih nggih. Wah, oh cewek. Nek dinteni sunate yo ora enak. Ya iso nek dadi manten ae ra apa-apa nggih. Mugi-mugi kanthi barokahipun ngundang selawat dalu menika sing ngedhep dagangan wonten ngajeng laris. Pertalite payu terus. Nek bensin pun mboten enten sakniki pertalite. Tawa pertama. Mugi-mugi tambah maksimal. Allahumma amin. Monggo lajeng sak sampunipun versinipun gundul-gundul pacul, kula badhe ngaturaken pepeling tumrapipun kula lan panjenengan rikalanipun kedah nindakaken kewajiban dawuhipun Allah ingkang angka sepindah utama nggih menika salat. Ampun ngantos dipun tinggalaken. Monggo dipun aturaken pepeling, namun saderengipun dipun bawani kanthi bawa dandang kula rukun Islam. Dumateng Bapak Ustadz Budi Utomo, monggo dipun bawani dandang kula rukun Islam. Dados. Rukun Islam kang lima puniki katindakno mreng para sesama aja nganti ditinggalke rukun Islam puniku sahadate kangongko siji kangung kaloro salat kang katelu zakat kapat poso Ramadan kang kali ibadah haji rukun Islam sempurna Thank you.
Sampun dumuginipun wanci salat monggo dipun entengaken anggenipun kita ngayahi jejiban nggih menika salat utaminipun salat wajib gangsal wedal awit inna salata tanha anil fasa iwal munkar saiktosipun salat menika nyegah tumindak keji saha munkar mugi kita sami dipun dadosaken tiyang ingkang saged istiqomah Allahumma amin. Ing akhiripun kagolongaken piantun ingkang husnul khotimah Allahumma amin. Bapak Ibu dhumateng sedherek sedaya ingkang hormati tasih sesarengan jamiah shalawat ngedem ati saking musola alik kelas dusun Gunung Lincing Desa Gunung Sari Kecamatan Umbulsari Kabupaten Jember menawi kepareng kula badhe mlajeng wonten ing Jawa Timur.
Monggo diaturaken Mas Hermanto malih ya hanana. Melayu ngetane mengke sanjange. Ya hanana,
Bapak Ibu tuwin sedherek sedaya ingkang luar biasa. Wonten ing dalu punika kula sarengcang jamiah selawat ngedem ati saking musola Al Ikhlas Dusun Gunung Rincing, Desa Gunung Sari. Ingkang wonten ing dalu punika pinercaya kalenderipun Mas Piyatma lumantar panjenenganipun Bapak Warsito. Ingkang dalu punika kagungan kersa hangi tanakan kengkurto Mas Andila Putra Adiatma. Mugi kanthi barokahipun waosan-waosan selawat saha sair-sair bernuansa Islami wonten dalu punika saestu-estu dipun dadosaken putra ingkang soleh, putra ingkang bangun miturut dumateng tiyang sepuhipun, putra ingkang migunani tumrap bangsa negara utawi agaminipun. Allahumma amin. Sugeng rawuh selamat datang pinanipun Bapak Kepala Desa Gunung Sari. Nyuwun donga pangestu bah kula sak rencang mangke tanggal 13 wonten ing Lumajang. Tanggal 13 teng Lumajang, tanggal 18 di Gumuk Mas. Tanggal 16 wonten Gunung Rincing Gunung Sari dalemipun piyambak. Dalu punika wonten mriki, alhamdulillah bulan Juli menika rodok kathah sanggemanipun. Mugia tansah kiat anggenipun ngelampahi. Allahumma amin. Nek saniki saestu mlajeng ngetan tenan iki, kit wau dicegat mawon. Monggo mlajeng wonten ing tlatah Jawa Timur ingkang paling wetan Banyuwangi. Nah, monggo versinipun Banyuwangi. Selawat tombo ati namung versinipun Banyuwangian. Monggo. Pak Webi niki ngapunten nggih sedap mawon. Niki wonten rencang kula niki. Mas Edi. Monggo Mas Edi ngersakaken napa Mas? Nggih mriki to Mas, mosok lali karo kancane. Monggo Mas. Kula tenggo Mas. Kale Pak Marsudi. Engkang gadah kuwo tretes. Monggo Pak Marsudi. Yo. Ngantos jenengan Pak Marsudi. Ninggal-ninggali apa ngono? Lah ninggal-ninggali apa ngono? Lah nggih nonton Mas kula. Ya rada pengah titik ngoten lho. Maksudnya ngoten. Tebe-tebe mriki niki ya napa lah. Kamu tenang aja. Thank you.
Mudute wangel iki. Bojoku tak siliye. Lah lari kan bahaya iki. Wah. Liyane Mbak Linda. Aja nyilih lah. Bapak Ibu sampun saking Banyuwangi niki wau weh. Mbok menawi wonten sing ngrasane utawi batin. Lah kuwi Banyuwangian iso. Apa misalnya tak jaluki Meduruan apa ya iso? Saged ngono iki. Versine mulai lokal, nasional sampai internasional. Sugeng dalu Mas Midek ingkang wonten sakilenipun dalan. Dos Mudi saking mriku sekeca. Alhamdulillah.
Kapan-kapan kula tenggo Mas Midek, kapan ngundang iki? Weh, tangga dhewe lho ora ngundang malah. Nggih, alhamdulillah. Eh, muga-mugi kanthi barokah kawasan selawat donga pengestu ingkang rawuh ing dalu punika saestu panjenenganipun Mas Fiat Mas Mbak Dewi ingkang kagungan sekerso sedayanipun turah menapa ingkang dados kebetahanipun sedulure tambah kathah Allahumma amin.